Monggo pamundutan saking dulur lanang Raka Mas Wanto Pengenalan dan Pakel Yuk Oi Sing yo tunas budaya Jawa Timur sajae katon renggu enten napa niku dene sampun ganggu dikakak ngaten saniki pun benten napa pancen sampun bosen setiap ngadan geger wale watu boten badhe nanging kok ngene kadang burine apa ya dadi jodone bebasan saumpama kaya ngenteni kumambang selake dadi rontang ranting kaya dijejuing pengkakan kontrakan asik lempas dhisik pokoke bersama tunas budaya selalu oke di Joho Bule Trenggalek selamat datang. Sing penting dongane aja sampai udan ya Mas Wanto. Muga-muga insyaallah mangka udane jam 12 bengi ra apa-apa. Ngaten jing, ngaten sira-rawuh. Paringi terang ngantos paripun ganti Allahumma amin ya rabbal alamin. Ana kang wis kalegan ngamelan katresnan ramikir bebrayan balik jod tansah dengu asik yo tunas budaya Indonesia bersama Mbah Darno juga Bobo Senun. Tunas budaya Indonesia Jawa Timur. Indonesia Jaton renggu enten napa niku dene sampun ganggu dikakak ngaten saniki pun benten apa pancen sampun bosen ing mongko prasetyaku ngaten keker lewat Basan saupama kaya ngeteni kumambang selagi dadine rontang ranting kaya dijejuing pekakan kontrakan ring monggo ingkang
sampun pikantuk sampur kateraken enggal jumeneng. Injih monggo niki saya dalu monggo ingkang sampun pikantuk pangurman sama sampur monggo ya jumeneng nggih. Nggih. Ana kang bos kalegan gamelan wis rambir kebaya balecur aku wis kadang keseluruh atiku mong tansah regu. Ingkang sampun pikan sampun nggih jumeneng nggih. Nggih Mbah Marwanto. Asyik bersama Mbah Marwanto dong. Tunas budaya Indonesia. Kumplet dan lakune jimat selae konyang samake solalan babane dadi lan
papan yen to bisa nunggu jaman konku landem mesuwe arep lagune apa mbak mungkin judul